cerita lucu-lucuan. Seru lah. Ya. Padak. Nek warung kae jare kon ngecer caklukan regane 1.500 sak kilo. Saiki kowe panen ora sing titik. Padak ngene. Ya padak ngene iki melarat wong tapi. Iki jare 1.500 sih. Ngene iki atur saya bathuk gak kabehane. Mek apa ya? Kolam cajake kaya ngene. Alah kowe ora ngrasa aku, Bos. Aku lho krungu warung. Jere caplukan sak kilone 1.500. Mangkane to, wong iki aja krungu sik, mbok krungu lah mbok icer kok ya dadi nem yo ngene to. Lubangane mau jere kan apa dijupuk, lah ora dijupuk-jupuk wis panen. Aku gak iya. Yo ya no ya mlaku ngadep pikir. Cajake pikiranmu kaya budrek ya rakur. Ayo mlaku. Lah petek Mbah Bos iki. Dalan ombone kaya ngene malah nglewati sing rusuk-rusuk ae kok. Gatel kabeh to, Mbah Bos. Ora mbok lebok oleh tikus sisan aku. Ngono ki yo sing jenenge usaha kuwi, ora kabeh usaha penak. Dalane usaha ki yo ana sing gampang, ana sing angel. Kowe njaluk gampang yo njaluk gone sapa terusan. Ngene iki sowede kok. Pikir caplukan bandane entek pirang-pirang kok. Iso ora payu iki. Krungu yo payu 1.500. Mulane to, nenggere nek wong ngomong ki disaring sik. Ora mbok saring sik kok langsung mbok gawa mulah ya ora ada kenek to. Makane to, nek wong ngomong iki disaring lagi dilakoni. Berarti kowe ki salah tampa. Lah aku urung nampa kok salah wae, Bud. Wah. Kaya kowe sangel kok. Bagi asine bingung apa kok, Mbah Bos. Saya bakal nyaring. Sing salah tampa. Lah ngaku urung nampa mbok salah kok. Kowe diomongi wong elok ya. Berarti kowe wong iki salah pahaman berarti kowe. Lah apa tuh Mbah Bos? Dipaham kok mbok elok-elok oi. Matur suwun.